Para adiyuswa, sasamunipun kita ngrepekaken kidung pasamuan Jawi kala wau. Sumangga pangibadah mirunggan saben dinten Jemuah Adiyuswa ing Jemuah Kliwon 3 April 2026 kita lampahi ing manah kita nggadhahi pengaken. Pitulungan kita punika saking Gusti ingkang akarya jagat. Milanipun siramat lan tentrem rahayu saking Allah Sang Rama lan Gusti Yesus Kristus makuwon ing panjenengan sedaya. Amin. Para adiyuswa, jejer ingkang kita rembak Jumat Adi. Jumat Adi. Yohanes 19 ayat 3 Gusti Yesus tumuli ngendika, wus rampung. Banjur ndingklukake mustaka lan masrahake nyawani. Para adiyuswa, nalika satunggaling ibu nampi pitaken saking larinipun, kenging menapa tiyang sae kedah nampi sengsara, ingkang ibu lajeng nyumet lilin lan ngendika, delengen lilin iki madangi papan sak kiwa tengene kanthi ngurbanake diri, sangsaya madangi sangsaya entek. Cariyos punika ngemutaken dinten Jumat Adi, dinten sedanipun Gusti Yesus ing kajeng salib sengsara dadi tandha kawon nanging margi tumuju ing kawilujengan. Yohanes 19 ayat 3 Gusti Yesus tumuli ngendika, wus rampung. Banjur ndingklukake mastaka lan masrahake nyawani. Tembung wus rampung dadi pungkasaning pengajeng-ajeng nanging netepi rancanganipun Gusti Allah. Sedaya pameca, sedaya prajanjen kawilujengan puncakipun ing kajeng salib. Sedanipun Gusti Yesus minangka pakaryan sih katresnanipun Gusti ingkang dipun sengaja. Panjenenganipun mikul dosaning manungsa, ngentosi manungsa ingkang kedahipun nampi paukuman. Ing sedanipun ngemu teges unggul saking dosa, salib minangka bukti bilih katresnanipun Gusti kelampahan ing jagat punika. Para adiyuswa, Jumat Adi ngemutaken kados pundi anggen kita nampeni katresnan ingkang ageng punika. Pangurbanipun Gusti Yesus berek kita amrih gesang kebak caos syukur lan kasetyan. Nalika ngadepi sengsara lan perkawising gesang, kita kaemutaken bilih Gusti Yesus sampun langkung rumiyin mlampah ing margi sengsara. Kita mboten piyambakan, mekaten ugi kita tinimbalan nulodo dhateng sipun Gusti. Kebak pangapunten nresnani tanpa syarat lan rila kurban kangge sesami. Salib mboten namung minangka pralambang nanging kedah kita lampahi. Kita kaemutaken menawi Gusti Yesus menika cempening Allah. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, lumantar seda paduka ing kajeng salib nyata sanget katresnan paduka dhateng kawula tiyang ingkang dosa. Paduka berkahi para adiyuswa ing pundiya papan, monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi, paduka ingkang ngandhi. Langgung-langgung para adiyuswa ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit lan ing pamulihan kawula pitados paduka mboten nigakaken, ananging paduka badhe ngagem sinten lan menapa kemawon. Amir sedherek kawula ingkang nembe nandhang sakit enggal nampi wetahing kesarasan. Kawula ugi masrahaken lari-lari kawula ing pundiya papan, monggo paduka ingkang reksa nalika sinau makarya gesang ing bali wismanipun. Matemah lari-lari kawula ing pundiya papan rineksa dening paduka. Kawula ugi masrahaken Komisi Adiyuswa ing Gereja Klase Sinode, Tabloid Adiyuswa, Wasita Adi, Pengetan Halun ing Jakarta, mekaten ugi dinten punika kawula mengeti Jumat Adi ndadosaken para adiyuswa sangsaya caket raket kalian paduka. Kawula pasrahaken sedaya pasambat
pandonga kawula wonten ing asma paduka Gusti kawula Yesus Kristus ingkang paring berkah dhateng kawula. Siramat lan tentrem rahayu saking Allah Sang Rama, Sang Putra, Tuwin Sang Roh Suci, makuwon ing panjenengan sedaya. Amin. Sumangga para adi yuswa kita tutup pepanggihan kita pangibadah jemuah adi yuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.